Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siswa-siswi kelas 8, moga-moga ing dina iki kita pinaringan sehat walafiat. Dene Allah Subhanahu wa taala amin. Ing piwulangan dina iki yaiku babakan sing dibahas yaiku jenise layang. Jenise napa, Mas? Layang. Paling ora sampean mengko iso nyebutake jenis-jenise layang. Banjur nomor kali, tujuan sing nomor loro yaitu nyebutno bagian-bagian surat pribadi nganggo kaidah sing bener. Terus tujuannya nomor tiga yaitu iso nulis layang kanggo wong tua. Nomor tunggal yaitu jenisnya layang. Jenisnya layang iku layang ya iku mujudake salah sawijining sarana komunikasi. Ya. Sadurunge ana HP, ya. Iku debian nganggo layang. Jadi wong debian iku nganggo tulisan ing kertas arupa jenise iku layang. Saiki akeh sarana komunikasi. Iso telepon, iso WA, internet, lan sapi turute. Niku. Layang kiriman, uga layang, diarani layang iber-iber. Jenisnya layang kiriman, tabel ini nggih. Layang kiriman uga diarani layang iber-iber. Jenisnya layang kiriman, utawa layang iber-iber, iku ana 6. Yaiku, setunggal, layang kitir. Jadi layang nomor setunggal niku layang kitir. Layang kitir niku napa? Layang kitir niku napa? Layang napa? Layang sing isine mung saperlune wae. Cekak. Ditulis ing diluang kertas utawa kertas saat candae nanging ditengeri mau tulisan kitir. Jadi ing layang kono mau cekaos, jadi mau saperlune wae. Misale kebutuhan sampean nyuwun marang ibu utawa bapake barang napa-napa ditulisi kitir, ora usah nganggo kaidah. Misalnya nopo nganggo rincian, misalnya sesuai kaidah layang jangkep, misalnya ono adangia, pembuka, isi, panutup, lan tanggal, lan sapi turute, iku ora usah nganggo iku, cukup layang kitir iku cekaos, tapi ditulisi ing kono, ditulisi ing dhuwur layang kitir, ya, ngoten. Layang paturan nomor kali yaiku layang paturan. Layang paturan. Kenapa layang paturan itu? Nah, sawijine layang sing isine menehi weruh utawa ngabari samubarang sing kudu dingerteni dening wong akeh. Nah, iki biasane layang iki di jalan yang papan pengumuman ben ngerti wong akeh ing ya misalnya majalah-majalah iku ya pengumuman lan sapi turute iku nggih ben layang iku ben isine ben apa wong akeh utawa wong khayala umum iku iso maca iso ngerteni apa maksude. Ben iso wong-wong iso ngerti.
Nomor tiga iku layang dawuh. Nomor tiga layang dawuh. Layang dawuh yaiku layang napa? Isine dawuhi wong deduran marang andane. Jadi wong sing dawuhi deduran marang ngisorane bawane, misale ning pabrik utawa ning perusahaan iku menehi informasi bagian personalia misale nggih. Iku ndawuhi utawa menehi kabar marang pekerjane utawa sing mergawe ing perusahaan kuwi. Layang nomor sekawan layang ulem. Layang ulem. Layang ulem yaiku layang undangan sing duwe gawe. Nah, biasane iki sampean wis ngerti, biasane ana ulem-ulem iku iso mantu, iso manten, iso ulang tahun lan sapi turute. Nomor gangsal yaiku layang lelayu. Layang lelayu yaiku layang sing isine menehi kabar kasripahan. Dadi utawa wong kepaten. Dadi misale ana wong sing kepaten dulure iku pengen meni kabar marang dulure liyane iku gawe layang iku dikasebut layang lelayu. Terus sing pungkasan yaiku layang ganep. Layang ganep. Layang ganep. Layang ganep yaiku layang sing isine jangkep migunake unggah-ungguh sing trep nganggo bebuka, ana bebukane, ana isine, ana penutupe, ana tanggale, ana peprenan, ana tanda tangan serta jeneng sing ngirim. Dadi ing layang ganep iku nganggo paugeran ana utawa ana paugerane. Iku ana bebuka, ana isi, ana penutup, ana tanggal, peprenan lan tanda tangan serta jeneng sing ngirim. Lah bab-bab sing kudu digatekake ing layang kiriman utawa beriber yaiku siji, kanggo sapa layang kasebut dikirim. Nah, sampean lek pengen gawe layang yaiku ditujuake dhisik, tujuane kanggo sapa layang iku. Nomor kali layang iku kudu jake marang tuwa, wong tuwa iku kudu nganggo basa krama. Iku anane basa krama sing becik. Aja dicampur lek nulis layang kanggo wong tuwa aja dicampur basa krama karo basa ngoko. Gak pareng nggih. Kudu nganggo basa krama sing becik. Banjur yen layang ditujake marang kanca cupuk. Ah. Kanca utawa marang sing luweh enom kudu napa? Layang iku digunakake utawa digawe nganggo basa ngoko. Ya usah krama, karo kancane kok nganggo krama nggih. Utawa karo ngirimi adike ya nganggo basa ngoko. Lajeng perangan layang jangkep utawa ganep. Nomor setunggal adangiyah yaiku perangan kang sing dimaksud adangiyah yaiku perangan kang nyebutke marang sapa layang ditujokake. Jadi ning adangiyah iku isine
marang sapa layang iku ditujake. Misale kagem bapak utawa ibu ing dalem iku tuladane ngono. Iku disebut adangi, adangia. Nomor kali iku purwaka basa. Purwaka basa yaiku perangan sadurunge isine layang lumrahe isi atur pambagian wilujeng. Ing kaca 41, ayo dideleng kaca 41. Nah, ing kaca 41 ku ana tuladane layang ganep. Nah, di mau sampun nggih adangia ning kono katar dumateng ya iku ing dalem iku. Terus purwaka. Isine napa atur pambagian wilujeng. Ning kono sampun. Iku klebu purwaka. Tuladane napa niku sing purwaka? Sing purwaka napa isine ning iku? Kanti serat punika terus nggih Surabaya tansah painaringan rahayu wilujeng ing pangayomaning Gusti ingkang Maha Agung. Lah niku lan sapiturute niku ing kaca 41 iku iku klebu mau klebu purwaka basa. Ayo semburi digateake. Nomor 3. Napa niku? Surasa basa yaiku perangan isi layang utawa kang dadi wigatining layang. Jadi sing dadi wigatining layang utawa sing paling penting layang iku wigati sing penting iku on manggone ana ing surasa basa. Ayo sing buri disemak. Nyimak. Kok cawe doe kok nambah ngantuk. Yang berikut apa? Nomor 3. Tuladane apa niku? Diwaca ayo. Kajawi ingkang nggih. Nggih. Ing kaca 41. Nggih. Nggih. Nomor gangsal napa niku? Nomor sekawan nggih. Wasana basa yaiku perangan pungkasane layang. Isine nyuwun pangapura marang pangapura menawa ana tembung sing kurang prayoga. Dadi sing isine nyuwun pangapura iku ana ing wasana basa. Nomor gangsal titi mangsa iku perangan sing nyatake wektu lan papan panulisane layang. Dadi ning kono. Dadi ing kono sebut-sebutane ya, dadi ana ing titi mangsa. Nah, nomor gangsal niku. Nomor 6 paprenahan yaiku perangan sing nyatakake sapa utawa kaprenah apa kang gawe layang. Misale sing gawe layang adike utawa misanane utawa anake. Lah iku kudu ditulis ing ning kono. Disebut no sapa sing gawe layang iku. Peprenane apa? Nomor 7.
Tapa asta lan asma panyerat kanggo panyerat yaiku perangan kang nyetake tapa asta utawa tanda tangane sing kirim lah layang. Jadi ning kono ana jenenge ya kudu diweni tanda tangan. Aja tanda tangan tok, sapa sing tanda tangan iki? Nggih. Kudu amarga iku kegolong layang ganep. Ing kaca 41 iku wis dijelasake mulai tuladane, mulai napa wau? Adangiyah Purwakabasa, Surasabasa, Wasanabasa, Titimangsa, Peprenahan lan tapa asta utawa asma pa panyerat ing kono sono. Ing kaca 41 lan durung nah, durung ngerti ing kono. Layang janggap. Ing dina iki yaiku sampean gawe layang ganep sing isine ora ing kono, ora nyuwun napa arta, tapi liyane sing sampean kira-kira nulis surat marang wong tuwa liyane, nggih, gawe layang tugase yaiku gawe layang ganep. Di sini yo mau ono paugeran mau ya. Jadi tugasnya iku gawe layang ganep sing nganggo paugeran sing wis ono nggih niku. Jadi iku wae ing pulangan ing dino iki kurang luwih akhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.